Mboten saged. Lha terus sampean nek subuh piye? Ya melok ngono ae. Melok sapa? Melok imam maksudnya. Lha nek pas jamaah, lha nek pas salat dhewean? Ora nganggo. Ber sami Allah liman hamidah terus? Terus jelungkir. Lha nek ra iso kuku tambah kleru lho. Ya wis wis matur suwun tak paringi sarung. Alhamdulillah. Piro iki? Sampean njaluk piro? Njaluk loro ambek pakku. Sampean kok apian men sampai pakane bareng dijalukno. Ya jere kon ngapiki wong tuwa. Ya. Iki jan aku dicemes tenan ambek ta iki. Ngapiki wong tuwa carane ngemis ngono kuwi ya. Mboten ngemis. Lah napa? Nyatane mau le, tak delok sarunge ngepir wis. Nek aku njaluk mike. Om. Nyuwun mike, Om. Masya Allah. Ngaji manggone ngarep dhewe lho. Halo. Amit. Nggih. Namine sampeyan sinten? Susilo. Asli. Susilo ngono tok? Mboten. Lengkape sinten? Muhammad Agus Joko Susilo. Wah, apik jenenge tibake. Muhammad Agus Joko Susilo. Daleme pundi? Mriki. Mriko lho. Mriko. Madhep panggung mriki lho. Oh, daleme sampean mriko. Nggih. Alhamdulillah. Tasik sekolah? Mboten. Terakhir sekolahe nopo? SMP. SMP? Nggih. Tamat. Ten SMP pundi? SMP 2 Grabakan. Salam Pak Guru SMP 2 Grabakan, murid andalan. Mantun SMP terus mboten sekolah? Mboten. Pengen nopo kok mboten terus nih SMA? Rabi. Jadi sampean bar SMP langsung rabi? Mboten, kerja riyin. Mari kerja terus nikah. Sajane yo sekolahnya di tamatno dhisik lagi rabi. Kerja apa? Bakul lombok. Ya mboten napa-napa, kerja napa-napa sing penting halal. Sae to ngewangi ibuke nggih. Nggih. Oh, ngewangi ibuke pun kapundhut. Masya Allah lho, yatim tambahan. Piatu nek bapak. Bapak sampun kapundhut. Mboten. Lha mau kok ngomong sampun. Sik, iki nek gak tak jejeri ra jelas ta iki. Bapake Tasik sugeng to. Sugeng. Ibuke sing kapundhut. Nggih. Lho padha karo kula. Kula nggih ibu kula sing kapundhut, tapi nasibku kan ra kaya cah iki. Soale rungokno padha. Kula mantun SMP ten pondok. Nggih. Sampeyan mantun SMP bakul lombok. Nggih. Pinten taun bak mantun SMP nek bakulan lombok niku pinten taun? 5 tahun. 5 tahun terus rabi niku. Nggih. Oleh duit piro bakulan lombok 5 tahun niku? Nggo bondo rabi niku lho oleh duit piro? Mboten ngertos sih. Mboten kula hitung nggih. Cukup mboten nggo bondo rabi? Insya Allah cukup. Kowe ya. Anu, nun sewu, istrine sampean tiang pundi? Tiang mriki tapi beda dusun. Oh, tiang mriki tapi beda dusun. Nggih. Oh, mas kawine piro biyen pas rabi? 200. 200 rupiah? Nggih. 200.000 iki. Oh, 200.000. Alhamdulillah, nggih mboten napa-napa to. Nyambut gawe halal apik to. Tapi mestine ngoten ya karo bakulan lombok kan nggih tasik saged kalih sekolah. Ngajine ten pundi ngajine? Ngajine ten mriki. Sing ngulangno kene ya sapa? Maksudnya ten desa mriki. Oh, ten desa mriki, ten kene Mbah Yai sinten? Bapak
Wahib. Ten gini Pak Wahid ngaji ini. Ten langgar masjid nopo ten langgar. Oh langgar ngaji ini ten langgari Pak Wahid. Gih. Diulangi nopo mawon ngaji ini. Yo alibak ngaten di. Yo liane alibak nih gulo nopo. Yo Al-Fatihah. Terus. Pokoknya ngono gulai. Pokoknya ngono kui. Kaman diulangi ngaji Quran berarti. Gih. Urut mulai nopo. Mulai alibak. Alibak terus. Yo sampai bar. Le bare niku tok endi barene? Saman ngantos diulangi ngaji Quran to nggih? Nggih. Sampai tok jus pinten ngaji Qurane? Mboten tamat iki kula. Lah nggih, aku wis ngerti nek mboten tamat, mulane tak takoni sampai tok jus pinten nek potongane wong tamat ngaji Quran orang ngene iki. Ngantek jus pinten ngaji Qurane? Lali. Terus liyane ngaji Quran diulangi ngaji kitab napa mboten? Nggih. Kitab napa? Kitab Sulam Safinah ngoten. Oh ya ngaji Sulam Safinah. Tepuk tangan. Ngaji Sulam Safinah. Terus Sulam Safinah terus napa maneh? Tajwid. Oh tajwid. Tajwid e apa jenenge? Ya tajwid ngoten. Ya wis. Wis pokoke tajwid ngono ae nggih. Sulam Safinah tajwid terus napa meleh? Fikih. Fikih lho piye to ngaji. Nah sakniki wis rukune wudu ten gene Sulam Safinah niku rukune wudu wonten pinten? Pinten. Sik tak itunge sik meneng diitung lho. Padha karo ngitung batine Lombok. Ayo diurut nomor 1 niat. Niat. Loro meneng. Loro basuh muka. Basuh muka nggih. Telu tangan. Tangane diapa? Oh. Tiga basuh kedua tangan nggih. Sampai siku nggih. Sekawan. Sekawan. Ketua elek mbok pamer-pamerno. Mbok sekawan ngene-ngene. Sekawan napa? Rambut. Kok rambut ngusap sebagian kepala nggih. Terus gangsal ngusap kedua telinga. Telinga niku sunnah. Oh nggih. Nggih. Langsung basuh kaki. Kedua kaki. 5 ke 6 tertib. Nah, berarti rukune wudu leten ngene Safi Sulam Safinah lek ngarani nggih. Niku Safinatun Najah enten pinten? 6. 6 nyatane iso ngene kok. Iso iki masyaallah. Iman. Terus ngajine teng ngene Pak sinten wong? Bapak Wahib. Pak Wahib. Triange nggih ten meniki yuk. Endi-endi wong mriko? Sing endi? Mriko. Masyaallah. Lho iku jasane Pak Wahib lho gedhe. Nggih. Saman diulangi salat subuh karo Pak Wahib. Nek salat subuh kan ngangge kunut napa mboten? Ngangge. Ngangge. Tapi kula mboten saged. Lah yo Pak Wahib lek ngulangi salat subuh ngangge kunut to? Nggih. Nggih. Terus sampean mboten saged. Lah terus sampean nek subuh piye? Ya melok ngono ae. Melok sapa? Melok imam maksude. Lah nek pas jamaah, lah nek pas salat dhewean. Ora nganggo. Wis bar sami Allah liman hamidah terus jelungkir. Lah nek ra iso kuku tambah kleru lho. Ya langsung jelungkir ngono ae ya. Nggih. Jelungkir. Lah sampean pas jelungkir maca apa? Subhana piye? Adimi walhamdulillah. Hah? Subhana rabbiyal adimi wa bihamdi. Nek rukuk nganggo adimi, nek sujud ngangge ala. Nu iso lho iki. Saget. Nek ndredeg iki. Ngerti aku nek sampean ndredeg wong tangane ngejer ngene kok. Lah nggih traen dredeg raimbang nang isore bengok-bengok diunggahno nyekeli mikir ngene. Trae kok iki? Trae. Pun gadah putra napa dereng? Putri. Oh putri. Nggih. Setunggal nggih. Nggih. Alhamdulillah nek tak paham. Kalih lagi. Namun setunggale pun tilar. Masyaallah. Dadi putrane kalih. Putra sama putri. Oh putra sama putri. Sing putra tilar. Tilar. Masya Allah dadi celengane sampean. Amin. Ya rabbal alamin. Mati mergo wedi ndelok pane.
Boten-boten. Dadi wong Islam nikah enggak ada anak dipundhut Allah dalam keadaan tesih alit, terus tiang sepuhe sabar ikhlas niku benjing dados celengan. Anak niku mboten purun mlebu swarga nek mboten karo bapake. Insyaallah anak sampean ngenteni sampean ning kono. Amin. Dadi ngenteni nang ndi? No. Nek kowe apa nyusul rono yang nyusul wis. Apa cah? Diterangno sik kok ngenteni nondi iki le. Ngenteni no akhirat kono lho goleki sampean. Oh nggih, nggih. Dadi anak-anake wong Islam sing mati cilik niku wis mesti swarga, soale ra ndek dosa. Lha niku wayah diperintah kon mlebu swarga. Ndondot mboten purun. Moh nek gak bareng karo pake ambek buke aku moh ngono. Berarti aku dienteni nang kono ya. Tenan kok. Lha sampean wis pengen nang nyusul rono tapi ya. Mboten nek. Ana wong jelas no tenan-tenan kok wis. Es bejo insyaallah bejo sampean sing ikhlas. Ikhlas. Tetep didongakno. Le, bocah mati cilik kok didongakno? Soale ngene. Bocah sing mati cilik niku sampean no akhirat, goleki pakane, goleki ibuane iki ana sing cepet ana sing suwe. Nek didongakno karo wong tuane dislameti, kuwi bocah cerdas. Sampean goleki wong tuane cuwepet, wet-wet sat-set, wet-wet sat-set, wet-wet sat-set. Siapa jenenge jenengan? Jenengan aku. Heeh, Muhammad Susilo iki. Ah Susilo. Lah ya ngono, sampean anake sampean ning goleki cowok pet. Wet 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 wet. Ayah Susilo. Ayah Susilo. Langsung petuk anake sampean cuwerdas. Lah nek ra dislameti, ra didongakno, dedel bocahe. Goleki wong tuane ra petuk-petuk. Sampean dongakno terus. Nggih. Ben ben cerdas sampean goleki sampean cowok pet. Nggih. Sampeyan eling wajahe napa mboten? Insyaallah mboten. Ampun cilik iki. Ninggale umur 8 bulan nang kandungan. Oh, 8 bulan ten kandungan. Nggih. Masyaallah. Nggih, nggih, nggih. Ya ya cilik jenenge ra ngarah luwih gedhe teko sampean. Ya wis, wis matur suwun tak paringi sarung. Alhamdulillah. Piro iki? Sampeyan njaluk piro? Njaluk loro ambek pakku. Saman kok apian men sampai pakane bareng dijaluk nol. Ya ciri kan ngapi iwang tua. Ya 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 ya. Iki jan aku dicemes tenan ambek ta iki. Eh ngapi iwang tua carane ngemis ngono kuwi ya. Mboten ngemis. Lah napa? Nyatane mau ape dikeki. Lah nggih. Kayak tapi jaluk loro ngono. Sing tak kei lak sampean. Lah ya pakku kok kanggo apa? Roh aku dikei. Ya wis, terus tak kei pakai. Nek nang ambek ketunah iki. Jere ketuku rojah raje. Wis, ketune tak kei dhuwit nggo tuku ketu. Alhamdulillah. Pokoke aku sampean reneneh petuk sampean ketune kudu apik. Nggih. Apa ketu kaya adah lombok. Kenang-kenangan sih. Ya sak kenang-kenangane cah, masa. Aku nikah yo nganggo iki yo iki. Sampai saiki ra ganti. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah kuwi nggih mbeke budal nang masjid diwasi kododan kaya kaya nyunggi tetong sapi ngene. Ora apa-apa. Ya aja sing apik. Kanggo kanggo ibadah, kanggo nang Gusti Allah ndamel sing sae. Tapi suwet nang iki yo ya aku. Ya ora apa-apa. Asline ya dituku kok anyar. Makane aku seneng sing iki. Penak. Ngene-ngene. Tak paringi regane ketune iki sampean iki pira regane? Lali iki wis suwi kok. Kira 2006 kae kok. 2006 nggih. Nek sakniki sakniki sing sing sedengan ngoten kira-kira regane pinten? 100, Pak. Kuwi jero eneng mase to piye ra jene? Ya jere sing apik. Sing apik ya 100. Sedengan ra krungu to piye? Sedengan. Ya 100 kuwi, maksudnya bensine kok leren mesti. Sak bensine kok. Engko terus sak ngopine barang. Mboten nek ngopi digawe ana omah. Ini tak paringi sarung sik, sarunge cap mangga to apa kuwi? Mangga. Kok apa kuwi kowe tau ndelok YouTube to ora? Mboten. Ora ndek HP? Duwe. Lha terus nek YouTube-an mbok ndelok apa?
Delok streaming bal-balan ngono niku. Ya wis gak apa-apa nggih, tak paringi sarung cap mangga. Cap mangga. Nah, sarung mangga penak gun-gunane. Es sarung mangga penak gun-gunane. Penak coplokane. Ngene. Jere loro. Ya sitok-sitok. Nggih, mosok langsung loro bareng setunggal ni cap mangga. Matur suwun. Eh, sitoke kanggo? Sitoke kanggo bapake. Bapake urung iki. Bapake sampean namine sinten? Panimin. Pak, wis sampean ngomong-ngomong, Pak tak jalono sarung. Pak tak jalono sarung Mbah Yai Anwar Zaid. Aja mbah to urung tuwek celok mbah. Baleni. Pak kula jalukaken sarung ten nggone Pak Yai Anwar Zaid. Gak usah Pak Yai, nggone Anwar Zaid ngono. Nggone Anwar Zaid ngono. Terus e mboten sopan kok. Sing ngongkon aku kok gak sopan. Ewen niki paringno bapake. Matur suwun, Pak, dikei sarung Pak Yai Anwar Zaid cap gajah. Lho. Ngawur, cap mangga. Ya lali kok. Ralat, lalat. Pak dikei sarung cap mangga kali Bapak Anwar Zaid. Nah, wes. Iki cok iki kena gurune sampean. Nggih. Mesti matur Pak suwun. Aku rung tau lho antum sarung langsung telu iku kecuali nggone Susilo. Nggih, nggih. Pakan Pak Wahib. Kula kasih ketemu Pak Wahib. Nggih, Pak Wahib. Pak Wahib dikei sarung neh, Pak. Nggih, nggih. Matur suwun. Wis, Mas Susilo. Nek duwike kanggo tuku. Ketu. Nggih, nggih, nggo tuku ketu tak paringi. Nggih. Kocowah, aku petuk wong ngene iki bendina ya bangkrut tenan. Hmm, 50 cukup ora? Kurang, mang dari jere 100. Satus. Mpun. Mpun to. Mpun. Mpun. Matur suwun. Sami-sami. Wis medhun. Ta mbaturi no kene. No kene sampai subuh. Kok nggih, Mas Susilo matur suwun. Subhanallah. Semangat nggih. Seduluran sing larang seduluran. Ke tuku kopiah. Nggih. Nggih, matur suwun. Ayo bejo cah kowe. Langsung telu. Tapi awas lho ya. Heh. Sijine Pak E, sijine Pak Wahib. Nggih. Okay. Eh duwe 100 kanggo sampean. Pun nggih. Okay. Wes sok setengah siji kok. Eh? Kurang. Eh, oh. Omae sampean ndi? Engko tak ampiri tak critani dhewe ae. Ngaji kok ora leh wis. Engko kurang yang ngundang meneh kok. Wis njaluk donga niki. Pak Jamiin sekalian Bu Alastri nyuwun pendonga muga-muga putranipun niku lho Nak Prisma Egi Nurdiansyah dados putra ingkang saleh. Sekalian dongaaken putra-putrine kula njenengan sedaya dados dzurriyatan thayyibah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala. Angkul li sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ja'alna wa ja'al awladana wa talamidana wa ahlana wa dhurriyatina min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil sharri wa dhair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah dan waqina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halimu ya sattar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Setelah lepat nyuwun ngapunten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad.